Tepuk tangan untuk warga masyarakat Bentangan. Luar biasa, hebat nonton wayang ini iki semene kathahe. Ndadekke semangate dalang, Mas. Umpama aku dalange kok goro-goro kok ijik semene iki tak barke sesuk jam 11 awan wayang. Oke, tenan Mas, tanpa dagelan. Nyenengke Mas, ketrima. Uga didongake ya Mas wong ngendikane piyai iki, piyai sepuh ki nek wis jam yahmene iki ibarat wong donga ki mandi-mandine ijabah. Muga-muga warga masyarakat wonten ing Bentangan pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah sehat walafiat jasmani lan rohani. Amin. Sing tani ya didongake subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundak jabatane, mundak pangkate, mundak gajine. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi sok ben enek menteri saka Bentangan kene. Amin. Amin ya robbal alamin. Wah nyenengke. Sing usahawan usahawati sing merantau ya didongake termasuk donatur hebat Mas. Muga-muga usahane lancar ngrembaka berkah barokah rezekinipun. Amin. Kebak donga ya Mas. Nggih, amin. Pangger donga becik nggo liya engko balik apik ning awake dhewe. Nggih. Ngoten niku alhamdulillah. Apa pripun Mas? Nggih, kula dongake. Dina nyuwun donga napa? Kula jasa ndongake wong lho niki. Tak dongake rezekine sampean lancar. Nggih, kek rabi. Amin. Dereng rabi ta? Dereng. Nggih, ngerti ya, Mas. Nun. Napa? Oh, nggih. Sampeyan daleme ngendi? Wonosari. Bentangan napa pundi? Senes Bentangan. Oh, ya engko wae, ya. Ya ora ngono ta. Maksudnya ya engko ngoten lho maksudnya lah ya. Lah ya ngono ta, Mas. Menyapa niku penting. Akrab niku penting. Tegese tresno ki ora mung lelair anu apa njabane tok ning lahir lan batin. Ngeten iki Mas, kabeh kudu ditampa. Bentangan. Ah, iya. Persuku kata apa perguro? Malah kayak jeglongan. Lah iya ta, harus Bentangan. Persuku kata. Bentaun. Nggih. Kuwi mesti engenekke syukuran, kumpul wargane ngetokke guyub lan rukune. Nggih. Kuwi ben. Tanggapke wayang pinangka hiburane. Nggih. Nganti dhisik sak yahene trah Pak Anom Widodo sing kasuwun nglipur masyarakate. Ngono kuwi Mas. Meletik ya. Meletik bengkelas ora meletik. Kaya golek gawean yahene kok isih kon ngoncek-oncek ya. Ya men gen anu baku ki pas apik nggo Bentangan, sukses nggo Bentangan. Nggih. Ngoten lho Mas. Eman-eman nanjake mening-mening kaya ngene iki kok. Nggih niku. Monggo sinten nggih. Mbak Dewi kuwi ya role ya nduk Dewi cebret ya role. Aku nek karo iki cebret kok lha piye. Iki ketemu niku ora mung ning wayang, ya ning campur sari, ya ning krawitane Pak ngabehi bancet niku, ya ning elektun, ning hotel. Hotel ngendi? Acara hotel musik apa kan Nduk? Musik klasik ngoten niku. Nah, jazz ngoten niku kok piye to? Karo genduk cebret iki. Biasane om yo ngadeg monggo. Kedap tresnaanku.